seedisi Excel iseng. Yo opo carane awakmu pengen nonton iso diakmu opo. Opo sodiake koncomu opo. Tanggal lahir piro sodiake yo opo langsung diitung ambil Pak Excel iso langsung ketemu. Yo saya langsung gitu loh video ini. Let's go. Halo dulur, ketemu mana yang beli Miun? Ya apa carane goleki zodiak iseng arek iki ya. Jadi topik iseng-iseng ini iki lek ono sing butuh ya ya gawe gak apa-apa. Dadi ya apa carane de golek zodiak. Sing pertama rek iki awakmu nggawe tabel ngene seperti biasanya yo. Dadi ono contoh tanggal 19 September tahun 80 iki zodiake apa? Iki tak kek kerpean rek iki rumuse ngundik kene karo ndik kene. Wis yo. Nah, pertama aku nggawe tabel pembantu ngene. Oh, tabel bantu lah ya ndik kene ya. Iki tulisan mulai Capricorn, Aquarius, Urano yo, iki wis plek koyo ngene iki ya, nggawe tabel kok ngene iki. Sampai iling-ilingen nisor iki Capricorn maneh, ndik kene Capricorn, ndik kene Capricorn yo. Nah, rumus sing dilebokno nang kene iki rek, iki rumuse kok ngene iki. Yo, adik-adikku yo. Tulisan persis ngene iki. Nah, iki lek tak geser ngene, iki beda mburine. Yo. Nah, tak kei kerpean dek pinggire yo iki rek. Nah, iki lho, yo. 11/1/20/2019 iki maksudnya apa? Iki sing munculno tanggal 1 Januari ya. Iki kan 11 Januari ya. Nek iki 20 Januari, 20 bulan 1, 19 bulan 2, 21 bulan 3, nah dan seterusnya. Iki aku ndolek contohan nek ngene Google rek ya sing gawe Capricorn iki tanggal sakmene Aquarius bisa sik aku ya gak ero kamelo gawe. Pokoke tak contoh kok ngene iki. Nah, carane opo? Iki lek misale tanggal iki wis ditentokno, aku pengin ro iki zodiake opo? Yo, wis lekmu wis nyuntup plek iki mlebu nang kene kabeh ya kan. Nah, iki contone kabeh kan nek ngene iki padha rek ya. Wis yo. Iki terus tabel iki tabel iki gawin tabel sik kurang dadi tabel iku koyo biasa nek kontrol T ya. Nah, engko langsung dadi tabel, wis dadi tabel, ndek ngene tabel kene iki engko ana jenenge, maksude ngono ya. Nah, nek wis dadi tabel ndek kene tanda-tanda iki metu tabel desain ndek kene iki ana jenenge tabel 1. Iki iso diganti jenenge tapi tak jarne wis ya. Nah, lek wis dadi koyo ngene iki awakmu ditakoi iki zodiake opo, iki langsung dek kene ketiken koyo iki lah seperti biasanya kan video nilai minum no kerpeane ya. Nah iki kerpeane langsung tak tulis rek yo, sama dengan V look up ya kan, kurung buka target iki B3 yo, koma array tabel iki, tabel array iku yo iki di blok yo. Nah wis koma iki sing indek number kolomin nomor luru, iki nomor siji nomor luru, ini tak ketik luru ya, kurung tutup enter. Nah iki sok metu rek Virgo ya, berarti dia mlebu ning kene antara niki karo iki ya, bener ya, dicek mana ya. Lek misale sing iki tak gawe bulan luru iki dadi Pisces yo. Nek misale biyen mbahmu mbah iki mbah sampean ben lahir tanggal piro, jaman perjuangan ben misale tanggal 10 November rek yo, 10 November yo, tahun piro mbah? Tahun niku yo tahun 1904 rek. Waduh tuwek ya yo, wis kira-kira ngono wis. Oh gak ono iki yo, iku Scorpio dadi iso langsung ngeru yo. Dadi iki carane digawe golek zodiak. Yo wis adik-adik sing kepingin iseng-iseng dolenan Excel, pingin zodiak-zodiak yo ngene iki, tak kek kerpean, lek misale manfaat yo wis gawin. Ya. Yo wis ono video nelik Miun. Suwun wis nonton. Aku mau trek muka-muka nomor pakai situ iseng-iseng kalian Excel. Aku mau trek soal mikro Indonesia. Yo.
gak bisa sun ya rek sing kurung subscribe aja lali. Drop these. Everybody drop these. Everybody drop these.